Salajengipun angka majeng kaping 12 Miratul Hasanah SPD GR Kalilan majeng. Ayan panjenengan hanrangaken werdinipun kembar mayang. Sendika nuwun sewu katur dumateng para kadang pengrawit mugi keparenga hangungelaken ketawang ilir-ilir laras pelok padet 6 nuwun. Werdining kembar mayang. Kembar mayang menika mujudaken pralambang kegununganing gesang ingkang badhe mlebet ing alaming pabrayan agung. Bakuning kembar mayang wonten sajodo ingkang nama Dewandaru sarta Kalpataru. Dewandaru mengku makna bilih tiyang gesang ingkang hanggadhahi wenang mranata ngadili sarta ngayomi sesamining gesang satemah dados pepadang. Dene Kalpataru mengku pasemon langgenging pepadang ingkang kaparingaken. Ing pagedhonganipun kembar mayang menika kagunganing Gusti ingkang Maha Agung ingkang dipun paring ampilaken dumateng tiyang ingkang nggadhahi karsa mantu. Kembar mayang menika pasemoning duung adapur lar natap. Pepindhanipun kados sekar kelapa ingkang taksih kabuntel ing mancung. Lar tegesipun ulu inggih dados pirantos kangge gegono. Dene natap menika tegesipun gathuk utawi pamanggih. Pasemonipun maburing pandulu utawi
lampahing gegayuhan. Keplasipun sowan ing ngarsaning Gusti ingkang Maha Kawasa. Manggar saged jebol tetapi ing mancung. Menika pasemon bilih sampun dumugi wahyaning mangsa kala. Pambabaring Sekar Klapa saged handamel pamarming manah. Menika mbuktekaken bilih wonten kodrat sarta wiradating Gusti ingkang Maha Asih. Dene pisang ayu menika keplasipun jantung inggih keteking manungsa gesang. Ing kawruh kasampurnan winastan papan piningit utawi indra loka. Inggih telenging napas ingkang nama Tanupus. Tanupus menika gesang ingkang boten gegayutan kalian hawa utawi kahanan napas ingkang medal saking grana. Dene hawa ingkang medal saking grana menika nama nupus inggih ingkang manunggal kalian lampahing kahanan ingkang ngebeki jagat raya. Nupus menika tegesipun jumbuh utawi manunggaling jawi lan lebet. Mila winastan matemu rose nadyan beda lumah lan kurepe nanging yen ginikit padha rasane. Menika lambang manunggaling jaler lan estri benten ananging sami sami ananging benten. Panganten menawi sampun ambyur lumebet ing alaming bebrayan Hambangun Balewisma kedah manunggalaken pamanggih. Cengkir gading hanggadhahi pasemon papan piningit inggih wadah nuat goib. Papaning roh ingkang badhe nitis dados manungsa gesang ingkang kaparingaken dening Gusti ingkang Maha Asih. Matur nuwun.